Halo lur, petelur tahu bulat. Ketemu maneh karo Bagong, karo Semar, karo Petruk, karo Gareng. Loh, kok lur petelur piye to, Gong? Ora pokro ngono jenengmu. Jenenge lur ya sedulur ngono, lur petelur. Iya, maafkan daku salah mengucapkan. Kowe arep ngopo le, Gong? Kok rada kesusumen kowe sing nggonmu teko iki mau aku bar mlayu-mlayu, Pak. Mlayu-mlayu. Aku kuwi duyak karo apa? Duyak karo apa? Duyak karo kambing balap. Aja banter-banter, Pak. Aku harus dicokot, Pak. Anakku kok arep dicokot karo kambing balap ki piye? Lara-lara iki. Lah aku nggawa balung Pak. Balung. Lah aku kan bar mangan kuwi mau ingkung dijajakke kancaku to. Ayam bakar. Ya. Ayam bakar iku nek ngono kan ana tulange. Tulange pikirku tak gawa. Tak gawa nyandi tak gawa mlaku. Ngono kuwi. Lah kok ana kuwi aku diceku kuwi aku duyak-uyak. Ngono kuwi to, Gong. Prekencong tak tabung. Bala warung doyong tinegar wong kali cudhe sapa sing gawe. Ya ngono. Sing kabeh do rungokno pituture Kyai Semar, pituture Semar Badranaya. Ki Lurah Semar kanggo sing wong sing wis do bebejuan berumah tangga. Ya, betul. Sudah berumah tangga, berarti sudah antara suami dan istri. Suami itu laki-laki, istri itu perempuan. Ya kalau kalian itu laki-laki, mempunyailah istri perempuan. Kalau kalian perempuan, mempunyailah suami laki-laki. Oh, loh, lah kok piye to maksudnya ngono? Lah iya, bener maksudnya Gareng kuwi. Yen kowe lanang ya duwe bojo wedok, yen kowe wedok ya duwe bojo lanang. Maksudnya Gareng seperti itu, ya. Didengarkan, semua harus melaksanakan. Ora wong lanang duwe bojo lanang, wong wedok duwe bojo wedok. Ngono kuwi wis rusak donyane wis padha rusak kabeh. Donyane wis padha ora cetha kabeh ngono kuwi. Piye jal ngono kuwi? Donyane padha ora cetha kabeh. Wong lanang rapi karo wong lanang. Jarene, iki tidak apa-apa. Sudah disahkan, sudah dilegalkan oleh negara. Nang monco. Ayo aku ya bingung kok. Jarene nang monco negara kana ya pernikahan sesama jenis itu dilegalkan. Ngono ya wis ngene ae. Saiki pituture Semar. Ya pituture Semar kanggo wong bebrayan. Bebrayan kuwi kowe sadurunge bebrayan kan ibarate nikahan, ya toh. Di depan Pak Penghulu, di depan petugas kantor urusan agama, di depan para saksi, di depan dua orang tua sudah mengikrarkan yang namanya janji nikah akan sehidup semati, ya toh. Sampai kakek nen nek iso ya aja jangan sampai kakek ninen saja. Artinya ya sampai maut memisahkan ngono kuwi. Saiki iki wis akeh berarti sing lanang lara jumpo ora iso makarya, sing wedok golek pil. Pil apa ya, Pak? Pil kok aku ya pengen pil apa? Ya pil maksudnya pria idaman lain. Nek selingkuh ning njaba kono kalau golek sing luwih enom jarine dienggo jamu. Ngono kuwi apa ya? Wis ora bener ngono kuwi ya. Bagong juga pernah menjumpai seperti itu. Apakah Bagong juga pernah menjumpai seperti itu? Yang bebujuan itu sudah bersuami atau sudah beristri, itu gandeng dengan istri orang lain, gandeng dengan suami orang lain. Bagaimana pendapat Bagong? Aku wis tau ngerti. Nang kono kae enek. Nang kono kae berarti ora ning kene to.
Ning kono kae berarti ora ning kene. Nang kono kae enek bojone lunga nang Jakarta golek sandang pangan nggo nyukupi kebutuhan keluarga. Lah kok sing wedok ning omah kuwi ya demenan jarene, demenan karo wong sing duwe duwit, wong sing duwe pangkat jarene kuwi nak mencari kepuasan nafkah batin. Iya ngono kuwi anakku kabeh do rungokno ya toh. Yen Semar pitutur iki do rungokno. Wong urip wong brand kuwi ora gampang ya toh. Untuk mencukupkan kebutuhan kehidupan keseharian ya kudu makarya. Ya ora tengok-tengok. Selain makarya ya ono, selain ada usaha dan juga ada doa. Ngono kuwi toh. Makarya ya makarya ning ya aja lali dongane. Ya wis kowe nek sing do agamamu Islam ya aja lali salate ngono. Nek agamamu Kristen Katolik aja lali yo ngibadah ning gereja. Ngono kuwi. Hindu Buddha ya semono uga ya toh. Ngono kuwi di tempat ibadahnya masing-masing dan saling menghormati ketika saudara-saudara, teman-teman yang sedang melaksanakan kegiatan ibadahnya. Wong rumah tangga kuwi ora gampang. Sekali lagi ono kerikil-kerikil tajam yang menghambat ini, yang menyebabkan nanti percongkrahan di dalam keluarga itu ya kita harus bisa menyelesaikannya, mengonceki ngono kuwi ya. Tuture Semar ngono kuwi ya ora gampang wong bojoan.